Hei, bulan puasa, jangan ngomongin kejelekan orang. Siapa yang ngomongin orang? Aku lagi sendirian aja kok. Oh, sendiri ya? Maaf. Lah kuwi ngapa, Mas? Boyokan, Lah kok iso boyokan iki piye to? mami sampean banter ya, Ram. Lah kan wis tak abani. Siap sayang, awakmu ra siap. Kok pengen ganti gaya ya? Gaya cecak ngising ya. Banter-banter. Iya iya. Ngomongnya aja banter, panggah ae. Ya piye saking semangat lho, Mas. Ini iki bobrok awakku. Elek bobrok-bobrok ngono njaluk nambah neh ngono kaya enggak suka aku. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah kan disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Ayo apa? Diket apa nih diketok. Ayo apa dah? Balik Sing nyolongan, ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dhewe. Kok pikiran dhewe iki lho. Lah Pak lihat tadi. Rambutmu dhuwur kok apik men to, Bi? Abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Ya, aku penasaran, Mas. Yo pengen roh ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone. 3 warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Karena yo ora seneng lho warna neka-neka. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jaren. Lah wi pirang taun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Heeh. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Ancok anjene. Metune yo bareng, ndesae yo bareng, enake yo bareng, ya dilap bareng. Ngono kok isih wae ora iso urip bareng. Awakmu saiki kok sombong men to? Dicat gedhe mben lho. Aja neh dibales. Dibuka lho ora. Aku iki kerja leng-celeng. Mbok kira aku ning kene iki dolan. Lho, kok jaran malah nyeleng-nyelengne. Lah rumangsamu sing kerja ya apa kowe tok? Aku lho ya kerja. Tapi mosok ora enek wektu blas. Lah, kowe lho, dapuranmu lho. Diamput. Kok teko dapur barang to? DM aku mbak aku ngono ki meneh butuhe tok arep ngutang dhuwit. Lah terus apa lho sing arep utang duit kowe iki? Aku lho wis bayaran nyapa golek utangan. Rupa kaya tutup ompreng e. Rupa kaya tutup ompreng tapi ngangeni le. Jum, aku tak takon. Tulung jawab sing jujur ya. Takon apa, Mas?
Jum iki apa anane? Yen sampean takon, Jum mesti jawab jujur. Ukuran kotangmu kuwi pira? Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambu terasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampa mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo tolah, toleh. Awaknya selam nawang. Ulian menikah dengan suami yang tidak tepat. Maksudnya ini? Coba ya awaknya menikah jak Kim Jong Un. Bisa awaknya dilah jegek. Sing uyak mangsi di paon. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Jendelo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, ana kontak kene apa reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mok urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho, engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut.
Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok elus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh. Susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njaluk diancel. Oh. Poso Mbak Jinan? Ya ora poso, Mbak. Gak poso? Poso. Oh, poso. Sahur gak? Sahur kira ya. Aduh. Salat yo poso. Ya salat yo poso. Yo madhep. Muga-muga mlebu surga ya, Mbak. Ya sahur. Lele salat ngerti. Salat kene. Ngadep tundi. Madhep ngulon. Ngulon iki betul. Ngono. Kene. Mbak Mia. Apa? Aja galak-galak to dadi wong. Lak celuk tok ae. Ora mbok kei popo mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Wani. Lah nyapa ora wani? Wong sik Padang lho. Lho kok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enek turuke. Sik, Jim, tak golekno ngamper ndas. Sik, ngendi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Oh, gatel aja nih lanang ngono ya. Raine. Ketek ketulup. Mbok rasa ngono kuwi karo wong lanang ki sing rada sopan kok. Kan sopan piye aku beneran mbokan ngene iki, ha? Lah piye saiki njalukmu apa dhewe wis barae? Iya bar gelem wae. Gelem bar aku. Ora guyon. Ayamu iki lho. Enek Gelem nang kerakalan iki, he. Kok urip adi main ora nyambut gawe. Man gampang ngono ya gelem. eneke kuwi ya dipangan ora enek ya. Ini aku tok sing mbok pangan kuwi. Kok iso nyolong dasmu kuwi. Wes korpo Mas kesel aku urip ngene terus iki. Yang mine ayo orang sarapan kok. Ih. Nyapa kok gampang nyapih bocah umur 6 tahun daripada nyapih bapake. Yo iya to. Lah kok iso ngono? Bocah umur 6 tahun iki bar disapeh bocah lali. Dolanan dhewe pinter, gak usah mik-miken. Nek nyapeh bapake lak bahaya. Lah bahayane nggo ndi? Nek sampe mik wong liya. Ya ora apa-apa nek padha karepe. Anjay. Mbak, sampeane iso dadi rondo ping 3 iki piye to ceritane? Ceritanya ngene lho guys ya. Piye? Aku kan uangnya suka berbagi. Berbagi kok bojo iki. Sama-sama kan nek rondo iki ra ndek bojo. Terus ketok iki ya sangat membutuhkan bojoku. Akhirnya bojoku tak sedekahne ning Mbak Rondo iku mau. Apik men Mbak sampean. Jarene berbagi itu indah. Ya, Sing diomongi indah iki nggo ndi? kurang mewah piye aku, Jal. Gitu akhirnya aku jadi rondo. Paling bojone sampean iki walih karo sampean. Mergo gayane sampean iki kurang nyeni, makane golek liyane. Wis males aku saiki turu mbek kon berisik. Opo maneh? Kon lek turu saiki greget-greget ngene krek ngono. Iku jenenge tandai kekesalan. Wis gak mungkin, kon pasti mimpi nyokoti pentil. Lho gak ono lah. Wes kon pentile sapa sing mbok cokot? Lho karo sumpah joko-joko pentil. Wong ndek ngimpi ku gak ono pentil kabeh polosan. Berarti kon aja mimpi arek wedok. Maksudnya aku gak Polosan gak ono pentile gak gitu. ketemu rupane pentil dulu. Berarti susu tok iku. Sing mbok cokot apa? Lah apa kon greget-greget? Lah iki karo. Di masa ero aku nek turu gak takono untuku dhewe karo kok ora ono pentil-pentilan kok. Kan aku ndek pinggirmu iso pentil kowe mbok cokot ndek mimpimu gak ono pentil. Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Aku nang kantor to Mak, kok kok aran iki lho. Mam dulu toh. Gampang Mak, mengko tak manggone Siti wae. Loh,
kok iso maem nggone Siti iki lho. Mama lu ngerti toh nak saiki Siti dodolan soto. Sik mama mau tanya, sakjane bedane sotone mama karo sotone Siti ki apa? Wong yo mama juga masak soto kae lho. Yo beda to, Mam. Sotone Siti kacange akeh. Nggone mama kan baru siji kacange. Ya jelas enak nih Siti. Lho priye enak sotone mama Toya mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan lho. Alah ya tetep enak nggone Siti to, Mas. Alah omongnya sampean ape maem karo mliri ibu wokonge sing saebor. Kok reti to, Mas. Ya wis, untuk budal ora iki. Budalo ya budalo, dibawa juga bajunya itu lo rasa mulai pisan. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemes nih. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu kan. Lo dari nak lo nyang pang bisa ngalih pes pang bisa ngurus umah pang bisa ngatur pes pang bisa ngurus banton pang bisa masak pang bisa mepayas pang bisa sabar pang bisa ngalah pang harus bisa mah betelah. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Lagi ngomong liane gatal ora iso ya. Gatel. Lho kok jalan tenan tara yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ora kolu to. Gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe. Pokoknya sesuk wis ora usah melu senam, ora usah klayapan karo cah kae. Aku ora seneng. Wong wedok iki mbok betah ning omah sing jenak ngono. Umban yo akeh, isa-isan yo akeh, men klayapan wae. Janjane ngeto omah-omah apa ora? Ngono kok dirungokke, kupinge dirungokke. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. Dadi bojoku penak, Mas. Sampeyan sing lumah, aku sing ngobah. Sakit kepala ada obatnya, sakit gigi ada obatnya. Terus yang nggak ada obatnya, apa tuh? Kangen sama kamu. Wow. Mata.